Sesuk pira wen? Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya to ya. Kerimen. Isih enom kok ora apa-apa. Heeh. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa. Oh inggih, Mbak. Sendi Kodawo. Sendiko. Ya. Sendiko kok Sendiko. Ape to nek omong basa krama nggih, Mbak? Sedi Kodawo. Iya. Do mi mas. Dadi lali aku. Sa. Oh ayo sauntara ora nembang kok. Ya. Si klasik no. Ya. Sae-sae. Mbak Ika alon-alon rasa dadak Belok barang. gedabikan sik. Iya. Tapi pon nyanyi niki Mbak Ika nggih. Ya iya. Pon Wis. berangkat nyanyi. Pon sehat berarti Mbak. Sudah. Udah goyang lagi. Ya sidik-sidik. Oh sitik-sitik ya. Sidik. Sitik-sitik. Goyang tipis-tipis. Iya. Oh iya. Iya, tipis-tipis ya. Nggih. Ayo kuwi. Ya bar izin sawetara wektu kok ya, Mak. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Sesuk pira wen? Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya to ya. Kerimen. Isih enom kok ora apa-apa. Heeh. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa. Oh inggih, Mbak. Sendi Kodawo. Sendiko. Ya. Sendiko kok Sendiko. Ape to nek omong basa krama nggih, Mbak? Ape? Sedi Kodawo. Iya. Do mi mas. Dadi lali aku. Sa. Oh ayo sauntara ora nembang kok. Ya. Duh Mas Mustika ning wang. Ya. Saka ngendi, Mak? Wonosari Gunung Kidul. Wis jangan ditanya nek wong wedok kono suarane apik-apik. Iya, sinden kono ya suarane top-top. Iya ya, Mak. Heeh. Monggo mbiyen di sadurunge tak ukup gaweane mung golek walang no. Oh. Ampun ngoten to, Pak. Wah, wis ngau kathok training suwek. Saiki Ya wis wangune nek golek ungkrong ki ya ngono kuwi. Ungkrong. Ungkrong tahu ungkrong. Tahu aku kemarin di sana dikasih tahu kok. Oh. Ungkrong itu ulet ya, sebelum ulet itu kan Ah. ulet jati. Iya. Iya, doyan aku, Mbak. Doyan? Iya doyan. Lho, Pak. Erik sami aku doyan iki doyan. jaman durung ketemu aku aja kok uler. Coroe dipangan. Coro iraiku kaya coro pancen. Kileng-kileng. Kileng-kileng kok kileng-kileng. Iya. Kanggo jiwa mawe ra sapeng Ati tetulunga raga ningsun kang katamanas marang
ngilangkira ngilangke rasa kang samar tresnaku sondol wi tresnaku sondol wi yati mangga neno nano yuk ya liringing netra kang weneng namung tansah tak lalekke nanging terus nanging terus Hello Wekasan pampuntonku utamane sekar ojo kang silayu ya dikai sing gumyak-gumyak
kembali seperti semula. Ya, kekuatane wis bali meneh. Otot bebayune wis pulih meneh nok. Ya. Siap kanggo makarya. Wah iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Pamundutan saka panjenengane sapa iki mau? Sinten? Sing ngaturake. Wah, kok teng slebar to iki? Iya.